Rangkuman remaja. Ira-iraan apa anane? Anggitanipun Sayekti Ardiyani. Kanca-kancane padha mlongo weruh Lia mlebu kelas. Sakwise pirang-pirang dina ora mlebu merga melu kejuaraan panjat dinding. Dina kuwi dheweke mlebu kanthi penampilan sing aneh. Rambute cendak ora dijungkati, raine kumus-kumus, seragame lungset. Lia lungguh, sawetara lembar kertas ing laci narik kawigaten. Sawijine peta pikiran, rapi lan sistematis. Kancane ngandani yen dina iku ana ulangan. Lia durung siap sakwise sawetara dina absen. Lia ngerti sapa sing lebokake peta pikiran kuwi ing lacine. Lumayan. Dheweke bisa ngeling-eling materi sing tau ditampa lan mangerteni materi anyar sing kayane lagi wae diwulangake. Dumadakan ana sega kemasan mangkok lan wedang coklat diselehake ngarepe. Aku ngerti kowe durung sarapan, kowe mesti kesusu. Ujare Haris banjur nglungani. Lia kaget, dheweke kikuk. Arep matur nuwun nanging sejatine perhatian kuwi ora dikarepake. Aja ditolak, wis to, aja seneng nolak kabecikane wong. Kandhane Zaki. Sapa sing bisa nulak yen Haris menehi perhatian? Cie. Godane Nita. Kanggo kowe wae, kowe rak durung sarapan to? Lia nyurung sega lan coklat panas mau marang Nita. Kowe kebangetan, cewek liyane rebutan golek perhatiane Haris, kowe malah nulak. Nita gemremeng. Wis mangan aku, wareg. Ucape Lia. Kawigatene Haris tambah akeh, sanajan Lia sengaja nglombrot supaya ora pantes dicedhaki. Lia sengaja ora kramas nganti pirang-pirang dina supaya lecek tur mambu. Nanging Haris malah ngirimi e-voucher kanggo perawatan ing salon. Sesuke Lia sengaja ora ganti seragam. Kanca-kancane sak kelas padha nutupi irung. Nanging Haris ora gagas. Haris isih seneng ngirimi jajan menyang mejane Lia. Haris uga sengaja nglebokake halaman karya sastra ing koran, awit dheweke ngerti yen Lia seneng banget karo sastra. Kesel karo perhatiane Haris, senajan dheweke wis nyoba dadi gembel, Lia akhire bali marang penampilane sekawit. Apa anane? Prasaja. Ing perpustakaan nalika jam istirahat, Lia goleki koran. Haris ujug-ujug jedul lan ngulungake korane. Saiki wayahe bloko, batine Lia. Haris, awake dhewe kudu ngomong. Ujare karo nggeret Haris menyang bangku pojok. Matur nuwun kanggo kawigatenmu saksuwene iki. Nanging aku keganggu. Cukup tumindaka normal kaya wong liya wae, ora perlu berlebihan.
Aku ikhlas nglakoni, aku bakal terus nglakoni nganti kowe rumangsa seneng. Apa ora oleh aku seneng kowe? Monggo, kowe duwe hak seneng karo sapa wae, kalebu aku. Nanging kowe uga ora bisa meksa perasaanmu. Aku ora tau meksa, aku seneng nindakake kabeh iki kanggo kowe. Apa sing kok wenehake aku malah nyebabake aku ora kepenak. Ngerti? Kowe ora perlu tumindak sing kaya ngene supaya aku seneng. Apa kowe seneng karo wong liya? Ora, yen aku nulak perhatianmu, ora ateges aku seneng karo wong liya. Kejaba kuwi, upama aku seneng kok perhatekne, ora ateges aku kudu mbales perasaanmu. Aja meksa aku nglereni nggatekake kowe. Haris ngeyel. Apike wenehno perhatianmu kuwi marang uwong sing pancen mbutuhake. Merga kabeh sing kok wenehake aku ora ana gunane. Aku wis nyaman karo awakku tanpa kowe menehi perhatian. Lia ngadeg, banjur melangkah ninggalake Haris.